Pilihan nganggo jentik utawa nganggo epek-epek kuwi gaya sing mlebu dimensi kodo utawa sunatullah. Awake dhewe sing milih. Tegese yen uripe awake dhewe kakean gaya, kerjane awake dhewe kudu luwih gedhe tinimbang gayane. Aja nganti kegedhen empyak kurang cagak. Jaman aku nggarap tesis, data kuwi ana sing sifate simple utawa sederhana lan ana sing sifate weighted utawa nduweni bobot. Mula kanthi wong sing nglakoni penelitian, ora adil kanggo aku yen nganggep kabeh data kuwi bobote padha. Ngomong soal bobot, awake dhewe iso nganggo pendekatan rumus fisika. Yen ing wiwitan awake dhewe wis sinau soal metode input proses output sing model sederhana, model simple. Mula saiki aku pengen ngenalno model sing weighted, model pembobotan. Nah, wedharane ngene. Input proses output. Proses kuwi padha karo usaha utawa kerja. Ing istilah agama, usaha kuwi diarani ikhtiar. Lan ing istilah fisika, usaha kuwi diarani kerja utawa work. Simbole W lan satuane joule, padha karo satuan energi. Kanggo ngerteni gedene W, iso diitung nganggo rumus W sama dengan F kali S. F kuwi force utawa gaya, lan S kuwi displacement utawa perpindahan, jarak meter sing wis kasil ditempuh, kasil dipindah. Contoh hitungane ngene, contoh kasus sing ngene. Kanggo iso ngerteni jumlah ikhtiare awake dhewe kanggo iso nyurung mobil, kuwi iso diitung kanthi ndeleng pirang meter jarak sing wis dikasilno, dipingno piye gayane awake dhewe anggone nyurung mobil kuwi. Gaya dipingno perpindahan ketemu angkane ikhtiar. Kanggo contoh, jarak pindahe mobil saka titik kawitan yaiku 10 meter lan gaya sing ditokno 5 Newton. Mula ikhtiare ketemu 50 joule, 5 ping 10 ketemu 50. Energi sing dibutuhno kanggo geser mobil nganti 10 meter cacahe yaiku 50 joule. Nah, soal piye ngitung gaya iki tak bahas mengko. Nah, kanggo memahami iki luwih lengkap saiki tak walik. Fokuse dudu ning jumlah ikhtiar ning jumlah hasil, jarak sing kasil ditempuh. Ben selaras karo metode input proses output ing wiwitan mau. Dadi jarak sing kasil ditempuh kuwi outputé. Jarak sing iso dikasilno iki rumuse S. Mula yen W sama dengan F kali S, mula S sama dengan W dibagi F. Contohnya aku nganggo tokoh sing tak nganggo ing wiwitan mau ya, Ardi lan Budi. Kanggo iso geser mobil saka sawijining titik ning titik liyane, iso diitung kanthi cara kerja dibagi gaya. Anggep wae Ardi lan Budi arep geser mobil ben iso mlaku nganti adohe 10 meter. Senajan padha 10 metere, ning prosese iso beda tergantung gaya lan usahane. Nalika gayane beda, mula gedene kerja sing kudu dilakoni uga beda. Iki mengko ana gandeng rentenge karo kodo lan kodar. Yen si Budi nyurunge nganggo jentik, mula usaha sing dilakoni Budi bakalan luwih gedhe kanggo iso geser mobil kuwi ben iso geser 10 meter. Tinimbang si Ardi sing nganggo epek-epek, tumpuane beda. Nganggo jentik utawa nganggo epek-epek iki sing diarani gaya. Gaya sing disebabno awake dhewe, gaya sing dijarak. Ana wong sing milih nganggo gaya sing gampang lan ana wong sing milih nganggo gaya sing angel. Anggep wae jentik kuwi gaya sing abot. Dadi tak wene skor 20 lan epek-epek kuwi nganggo epek-epek kuwi 10. Mula yen nganggo jentik ben mobil iso geser 10 meter, usaha sing dilakoni Budi ya kudu 200. 200 dibagi 20 ketemu 10. Dene nek nganggo epek-epek kerjone mung butuh 100, mergo pembagine 10. Ketemune tetep padha yaiku 10 meter. B
Pilihan nganggo jentik utawa nganggo epek-epek kuwi gaya sing mlebu dimensi kodo utawa sunatullah. Awake dhewe sing milih. Tegese yen uripe awake dhewe kakean gaya, kerjane awake dhewe kudu luwih gedhe tinimbang gayane. Aja nganti kegedhen empyak kurang cagak. Empyak kuwi gaya, cagak kuwi kerja. Nek kepengin ora rekoso anggone kerja, ora patek ngetokno tenaga sing akeh anggone kerja, ya aja kakean gaya. Nah, iki rumus gaya sing sunatullah. Nanging uga ana gaya sing dimensi qadarullah. Gaya sing kudu metu merga qadarullah. Awake dhewe ora kakean gaya, nanging ancene modal sing diparingake pangeran ning awake dhewe terbatas. Contone cacat fisik. Kanggo iso geser mobil nganti iso mlaku 10 meter, mesine kanggo wong sing cacat kuwi luwih angel lan butuh kerja sing tikel-tikel timbang wong sing normal. Mergo gaya sing diparingake pangeran wis kaya ngono. Mula ya ora iso dibandingke yen sing didelok mung kasile. Kudu didelok prosese. Kanggo iso geser mobil nganti 10 meter, wong sing cacat duwe gaya sing luwih gedhe. Mula kerjane ya kudu luwih gedhe. Nek gayane 20 ben iso ketemu 10 meter, mula kerjane kudu 200. Tinimbang wong sing normal, tak anggap gayane 10, mula kerjane mung butuh 100. 100 bagi 10, 10. 200 bagi 20, 10. Nah, gaya yang kene iki uga ana rumuse, yaitu F sama dengan M kali A. M kuwi massa, lan A kuwi percepatan, akselerasi. Nah, penjelasane ngene. Beban urip lan percepatane saben wong kuwi beda-beda. Percepatan lan massa berbanding lurus karo gaya. Nek massa lan percepatane gedhe, mula gayane uga gedhe. Dadi nek awake dhewe lair saka wong tuwa sing wis sugih, iso sekolah ning international school contone, parentinge apik, kuwi sing diarani percepatan. Cukup nganggo usaha sing ora akeh, kasil sing diolehi bakalan luwih apik timbang wong sing lair ing kondisi sing ngenes. Percepatane wong sugih ing kene iki ngenthengno bebane. Nek ana wong sing lair ing lingkungan sing kurang apik, kuwi uga percepatan. Ning percepatan sing sakwalike, sing nambahi beban. Dadi percepatan ing rumus iki nek diterapno ing panguripane awake dhewe, iso dimaknai circle utawa lingkaran pertemanan. Utawa lingkungan. Circle sing apik iso ngenthengno beban lan circle sing elek iso nambahi beban. Nah, sakliyane A utawa percepatan isih ana M utawa massa. Dadi F sama dengan M kali A. M kuwi massa. Massa kuwi beban urip. Contone padha-padha pintere lan padha-padha duwe bakat. Nalika Ardi lan Budi duwe beban sing beda, mula gayane mengko bakalan beda. Si Budi duwe adi sing isih kudu ditanggung sekolahe. Mula bebane si Budi dadi luwih gedhe timbang si Ardi sing ora duwe beban sing abot. Bebane Ardi mung kon sinau tok. Durung maneh yen wong tuane si Budi kuwi tibake wis sepuh sing uga kudu ditanggung biaya kesehatane, mestine bakal luwih abot kanggo Budi. Kuwi rumuse M. Mula ora adil yen awake dhewe maido wong mung saka hasile. Deloken kuwi lho Ardi, wis pinter, ganteng, duwite akeh. Lho yo ora iso dibanding-bandingke kaya ngono. Nek si Budi dibandingke Ardi, saka hasile tok ya mesti kalah. Kudu didelok gayane dhisik, prosese. Bebane Budi kuwi pira, percepatane pira. Yen mung dibandingke saka hasile ya mesti kalah wong inputane wis beda. Mula nalika awake dhewe nganggep yen pangeran kuwi ora adil, menawa awake dhewe durung iso memahami iki lan menawa wis akeh terpengaruh paham materialisme. Delok sawijining kesuksesan kuwi mung saka output materine tok, dudu prosese, dudu energine. Pangeran kuwi moho adil, mung awake dhewe sing durung paham adil kuwi kepiye. Aku iso ngomong ning YouTube kaya ngene. Iki uga durung mesti aku luweh apik tinimbang sampean. Iso wae mergo bebanku luweh enteng tinimbang sampean. Iso uga mergo percepatanku luweh apik. Mula aku ya ora oleh sombong, menawa beban sing tak tanggung abote ora kaya bebane sampean. Mula padha-padha usaha ing level 100 contone. Kasilku menawa iso luweh apik tinimbang sampean mergo masalah beban dan percepatan iki. Ing penilaiane wong menawa aku luweh apik. Ning durung mesti aku luwih apik
ing ngarsane pangeran. Mula kebangeten yen aku nganti sombong, nganggep yen kesuksesanku kuwi mung mergo saka usahaku tok. Kuwi conto gaya sing disebabno mergo kodar. Saben wong duwe bebane dhewe-dhewe, nanging ora kabeh wong iso njupuk hikmah saka lelakone uripe. Sing iso sinau bakal iso mentas, lan sing ora gelem sinau ya bakalan saya parah, saya nemen. Kanggo sing iso mentas, senajan menawa ya ora bakal iso padha kaya Nadiem Makarim utawa Chairul Tanjung, ning paling ora awake dhewe wis iso menehi modal penting kanggo generasi sak banjure. Mergo menawa masalah kemiskinan struktural iki ora iso didobrak utawa dipungkasi mung ing sak generasi. Yen ora iso sak generasi ya ora masalah. Sing penting anakku besok iso luwih apik timbang bapake, timbang aku. Anakku iso luwih mulya mergo tirakatku, mergo tirakate bapake. Kaya dene kondisiku saiki, aku yakin kuwi uga kasil saka tirakate wong tuaku, guruku, lan menawa leluhur-leluhurku sadurunge. Mula aja sombong yen umpamane saiki awake dhewe diparingi sugih utawa pinter. Akeh faktor sing iso ndadekno kuwi mau kabeh. Dadi ora pantes yen awake dhewe sesumbar yen sugih awake dhewe iki mung mergo kasil saka kerjane awake dhewe. Pintere awake dhewe kuwi mung saka sinau, ora. Saliyane mergo proses kuwi uga ana unsur input. Inputan sing beda ndadekake prosese uga beda. Input sing tak gambarake minangka gaya kuwi minangka peparing saka Gusti Allah. Sing pepesten diarani qadar lan sing sifate hukum alam diarani sunatullah utawa qada. Mergo input kuwi peparing, mula sakwalike kekuatan sing awake dhewe duweni kuwi ana tanggung jawab sing kudu dilakoni. Kaya sing dingendikake Ume Spider-Man, gak salah jenenge Uncle Ben. Dibalik kekuatan yang besar ada tanggung jawab yang besar. Ing rukun Islam ya iki sing diarani zakat. Alasan kenapa zakat kudu ditindakake dening wong-wong sing wis nisab ya mergo sugihmu kuwi ora mung saka usahamu dhewe. Sugihku iki dudu mergo usahaku dhewe. Nalika awake dhewe duwe donya sing akeh, duwe emas picis raja brana, duwe toko sing rame, duwe sawah sing ngombo, duwe profesi sing gajine apik, iku ora duweke sampean kabeh. Posisine sampean iso kaya ngono kuwi mergo diparingi start utawa wiwitan sing luwih kepenak. Umpamane startinge awake dhewe papat, mula ben fair awake dhewe uga kudu gelem bantu wong liya ben iso duwe start papat. Bantu wong sing wiwitane kurang kepenak ben statuse iso kangkat dadi setara. Babakan kaya ngene iki ketoke durung akeh sing paham kenapa kudu ngetokno zakat. Nah, video iki mbahas filosofine. Dene pitakonan apa kuwi nisab, apa wae jenis zakat, kaya to apa iku zakat fitrah, apa iku zakat mal, apa iku zakat profesi, zakat pertanian, zakat perdagangan. Sampeyan iso sinau marang ustad utawa kiai fikih sing mumpuni soal iki. Umpamane arep takon ning internet ya kudu pinter golek guru sing pas. Utawa nek aku ing babagan zakat iki nganggo aplikasi N1Land. Kenapa aku nyebute iki tanggung jawab? Mergo wong pelarat dadi pelarat kuwi ora mergo kepengen pelarat. Ora mung mergo masalah keset, ora mung mergo masalah bodho. Keset lan bodho kuwi faktor sing nempel mergo pengaruh lingkungan. Circle sing banjur mulek ing panguripane. Dadi mlarat kuwi sakliyane sebab, kuwi uga akibat. Mlarat ndadekake wong dadi bodho lan bodho ndadekno wong dadi mlarat. Iki sing jenenge kemiskinan struktural. Kemiskinan sing disebabno sawijining sistem sing ora menehi kesempatan sing rata. Kesempatan sing padha. Ing endi wong ora iso metu saka lingkaran iki yen ora ana stimulan saka njaba. Mirip-mirip masalah kecanduan narkoba. Nalika ana wong sing kena narkoba, kepinginan kanggo waras kuwi ana. Nanging tanpa diwangi wong liya, wong sing wis kecanduan kuwi bakalan ora iso metu saka kecanduane. Butuh wong liya kanggo mbantu wong sing wis kecanduan kuwi ben iso mentas total. Wong pelarat kuwi uga pengin sugih, nanging nek ora diwangi nganggo ilmu, ora diwangi nganggo modal, ora diwenehi zakat, mula dheweke bakal nabrak-nabrak.
golek pola. Lan golek polane bakal luwih suwe. Salah siji efek sampingnya yaiku kriminalitas. Mula pendidikan lan kesejahteraan kuwi tansah gegandengan. Sosial lan ekonomi kuwi uga ana gandeng rentenge. Zakat sakliyane iso ngrewangi masalah ekonomi, kudune uga iso dikonversi dadi alat kanggo menehi pendidikan sing layak kanggo sing butuhake. Video iki sakliyane muga-muga iso dadi ilmu, sakjane uga dadi pengeling kanggo awakku dhewe. Yen ing jaba maya awake dhewe iki isih akeh wong-wong sing nasibe kurang apik. Poin inputane minim, ana sing mung siji, loro utawa malah minus. Kaya sing tak aturake ing wiwitan mau. Bocah sing lair ing papan prostitusi, bocah sing kepeksa kudu melu ngemis ket bayi, bocah sing marisi bakat nyolong saka bapake mergo kondisi lan sak piturute. Kuwi kabeh butuh diewangi. Yen sampean muslim ning merem ing babakan kuwi, mula ya durung komplit, durung kafa, durung iso diarani muslim. Mula sinau agama kuwi jane ora mung soal ngapalno ayat-ayat lan dalil tok, ning uga kudu iso ngetrapake dalil iku ing masalah panguripan. Artine ya butuh ilmu-ilmu liyane, dadi sinau filsafat, sinau fisika, sinau ideologi, lan sinau analisis sosial lan ilmu-ilmu liyane kuwi uga bagian saka sinau ilmu agama. Kemiskinan kuwi ancen kadang rupa kodar sing kudu ditampa, nanging kuwi dimensine input, dudu proses lan output. Nah, kemiskinan kuwi uga kadang rupa kodo. Nalika kemiskinan kuwi dikasilake saka sistem sing ora adil. Proses lan outputé isih iso diwahi lewat hukum alam utawa sunatullah. Mula iki iso diatasi nganggo usaha. Mangerteni soal apa iku ideologi, apa iku kapitalisme lan sak panunggalane kuwi uga penting. Ing video iki aku ora arep bahas soal ideologi mergo rada dawa, nanging aku arep bahas sing simpel ae. Apa sing iso awake dhewe lakoni ben iso adil. Senajan aku ora setuju yen Islam kuwi dianggap ideologi, nanging Islam wis menehi kawruh soal keadilan sosial, yaiku salah sijine lewat zakat. Cakupan Islam kuwi luwih amba tinimbang ideologi. Islam kuwi agama. Kuwi tuntunan urip kanggo para penganute. Dene ideologi kuwi sistem sing disepakati ing sawijining negara. Dadi bentuke iso beda-beda, iso monarki, iso demokrasi, tapi sing paling penting intine kudu adil. Nah, awake dhewe kudu iso golek cara sing pas kanggo awake dhewe. Jadi ora usah ngomong ideologi dhisik, ning dimulai saka individu dhisik wae. Apa sing dadi tanggung jawab awake dhewe? Lan apa sing iso awake dhewe lakoni kanggo menehi manfaat marang liyan? Saka awake dhewe dhisik, saka babakan sing cilik lan saka sing cedhak dhisik. Kaping pisanan kanggo ngatasi kemiskinan ya aja dadi wong miskin, aja mlarat. Sakwise kuwi yen awake dhewe wis mentas, pikirno sing cedhak dhisik. Bapak ibu wis kopen apa durung? Banjur piye tonggo teparo lan kanggo sing wis duwe usaha utawa duwe bisnis yaiku karyawan. Piye kondisi karyawane awake dhewe? Aja nganti ngurusi sing adoh nanging karyawane dhewe ora keurus. Dolim karo karyawan. Aja nganti ngono. Yen kiwa tengene awake dhewe isih durung iso diatasi, ning wis ngatasi sing adoh ya kurang pas. Nah, algoritma sedekah iki utawa zakat utawa infak iki ancen rada aneh. Nalika awake dhewe ngetokno materi, mula otomatis materi kuwi ancen bakal sudo, bakal kalong. Ning kenapa wong sing akeh amal kok malah biasane tambah sugih?